Sikropala kang tumingal perang campo sangyang ngedali erdadet wilating kota dan manggung menguncang nitim bincang sang aji micil ladinya ngedali wuwos Paman Patih Harya Sengkuni kula wonten pangandika dawuh paduka anak Prabu Baladewa Yayi Dursasana Koko Prabu kula wonten timbalan Koko Prabu Baladewa nimbali swanipun ingkang rayipun Dursasana nungsung werta-werti lan kabeh para satya raja padha kaget wektu dina iki ndak awingsun pijoning tapel wates negara Ndrawati pareng paduka anak Prabu Baladewa kados pundi nggih Paman Harya wonten timbalan
sampun kasil anggenipun ingkang putra mewah Bapa Wedembandura anggenipun gadhahi ancas kekayuan. Inggih menika kepengin boyong kalian pun Dewi Purantawati. Alhamdulillah. Nggih. Nanging kucuwane manahipun ingkang putra Mandura paman. Kados pundi? Bapak anglayoni jujulan usuni praptanipun Petruk Antrong Bolong. Ingkang anake janjinipun Yayi Prabu Kresna. Duk nalika semanten Yayi Prabu Kresna badhe ndhawuhaken ingkang putra inggih menika pun anak kula pun Purantawati kaliyan Petruk Antrong Bolong. Lah menika ingkang dados kilipipun sanjanipun Marasata Kurawa. Keparengipun anak Prabu Baladewa kados pundi? Paman Pati wonten dawuh babar pisan. Kurawa kula suwun, kula utus, kula dawuh supados ngunduraken ponakan Petruk kaliyan Bagong. Oh inggih. Ngestaken dawuh sendika dawuh paduka anak Prabu Baladewa. Dur wonten dawuh, Mas. Kabeh wae ditata gelaring baris. Niku kewajibane Satama, Man. Iya, Satama wonten dawuh, Paman. Nembang tengaraning para wadyabala budalna kabeh wae supaya ngundur kelan Petruk lan Bagong. Wih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Enjing pedal kumara saking sroning nagri kung ingkang palakaswa Prabu sananira lir surya wadalira sangking calone diarsa mayangi jagat tumungop aneng sapucaing ukir marep babang sumirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung kanca-kanca kula dawuh kabeh wae padha ditata sawega gelar baris ngestaken dawuh Petruk Antrong Bolong kae supaya diundurke aja ngasih dadi kelilipe para sata kura-kura bakal mboyong lan Dewi Purantawati ngestaken dawuh Sang Bima Nalaga Sinabra Sore Gawangan Sayuga Ada siapa Sang Bima Nalaga Sinabra Sore
Dore ayo. Ayo budal. Dal Petruk diundurke. Petruk ayo budal. Ayo. Ndara Setyaki merpeki kalih ingkang abdi pun Petruk anrong bolong nyadong dawuh timbalan Ndara Setyaki nyadong dawuh Ndara kok gak sampean nesu kok gak sampean di utus kalih Sinuwun Ndarawati supaya ning ngundurke kula kalih Petruk biasane ngono kok Jatra ha iya nggih Patih Udawa barang niku polatane kok kaya ora ngepenaki kaya nesu kalih Petruk kalih Bagong. Napa nggih, Ndara? Petruk. Wonten dawuh, Ndara. Bagong. Kula, Ndara. Yektine aku ora nesu karo kowe. Lho, lha pripun? Lah pripun? Sartane aku ora didhawuhi dening Koko Prabu Ndarawati supaya nyekel kowe luwih-luwih ngundurke karo kowe. Lho. Lah terus kersane Ndara Setyaki kados pundi? Aku lan Kakang Udawa wis kepengin balela. Lho. Balela tegese pripun nuwun sewu? Balela mang cethake ngibarat bokong dilumahke ngomong dikenake. Aku wis ora dadi patih, Truk. Aku ya wis ora dadi senopati. Lho. Niki kok do resign iki pripun to niki? Resign wae ta, Truk? Jelasno ta iki? Baksone metu soalé. Teges aku wis ora nderekke Koko Prabu Kresna meneh. Lho. Kok saged ngaten perkarane ceritane pripun? Mergo aku rasa rujuk sartane aku ora ngrumojongi yen to Koko Prabu kepengin ndhawuhake Dewi Purantawati. Anggir Purantawati bakal didhawuhke karo Anggir Lesmana Mandrakumara. Aku ora mathuk, aku ya ora setuju lho, Truk. Anggir Purantawati iki kurange apa coba? Wis ayu, pinter masak. Nggih.
Semelih. Andel Gong calon bojoku lho Gong. Ora sida ngono kok, Tru. Wis arep dirabekke karo Lesmana ngono kok. Lah wong ki ora nang sing ngerti kok, Gong. Aku ora sarujuk pokoke, Tru. Nek Angger Purantawati didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara, aku ora sarujuk. Lah terus kersane Ndara Setyaki kali Patih Udawa, aku arep ngewangi kowe. Lho, ngewangi kula pripun? Hae, sawangen Kurawa dampyak-dampyak tekan kene. Kowe lah. Mesti niku ajeng ngundurke kalih kula kalih Bagong. Ayo, Petro, pethuke bareng Setyaki. Pun monggo kula pethuki sareng-sareng, Ndara. Panjakku ben maem bakso sik. Gong, weh, kleru ya, kleru. Lah kok dadi Setyaki kowe wong Ndarawati, Setyaki. Kowe kudune ngayomi sartane kowe ngewangi karo Sinuwun Ndarawati, kowe kok malah ngewangi karo para Panakawan. Karta marmu apa apamu? Aku ora nrimake merga saka patrape Koko Prabu Kresna sing sajak wis nalisir saka Angger Unggring Kautaman. Mula luwih becik Petruk iki sing tangkep bener. Merga Petruk iki rumangsa ditatoni atine dening Koko Prabu. Koko Prabu Kresna nglencati sing dadi janjine, nglencati sing dadi ujare. Ora pantes sinebah dening aku. Aku wis ora dadi senopati negara Ndarawati. Bener. Benar sekali. Benar. Ngopo ya, Gong? Ambo aku ya melu-melu kowe ya terus ora krungu rembuke ya. Keadilan harus belikan sabun. Apa to iki? Keadilan harus ditegakkan ya, Truk ya. Ha iya. Wong salah ora gelem mangan kabel. Lho, kesetrum kok. Anu ora gelem ngaku salah. Malah ngewangi gawe perkara sing ora-ora. Lho, nek ngono Panakawan sing dadi pepalange para Sata Kurawa. Pancen kula ajangi jembar. Monggo nek sampeyan ajeng wirangan musuh Petruk, mang maju. Petruk, nun, ngasuh wae. Lho, ngasuh pripun to niki?
Setyaki sing bakal ngundur karo Pursata Kurawa. Ampun, mengene sampean kenging dukane Sri Ndrawati. Ora apa-apa. Aku wis dudu nayaka Ndrawati, aku wis dudu kawula negara Ndrawati. Aku arep bali ning kesatrianku. Oh, ngaten. Yo. Sadurunge bali, aku arep ngramasi pepek dapure Kurawa iki. Weh, sae Ndara. Astagfirullah. Ngopo Gong? Embo e. Karo sinden slonjor iki rasane kok kaya piye pamer gelang ukuran. Ah iya. Setyaki kowe minggir menungsa loro sing ning mburimu tak rangket labohe Pangunjaran. Kena. Ngerangket Ponokawan loro waton wis gumulundung sirahe Setyaki babu babar wowo. Lena pangendamu tabrak kedung Mas mati dening aku. Permara reneng swayong ambrang. Mikir. Oke. Mikir ya, Kang. Ayo, dhewe Pangendara kok. Ayo. Nek kok ya maju lho, Tru. Ayo nggo syarat. Heeh. Ayo. Semangkean. Bentos kewe sadak Awan, Mas. Sabaton. Bos. Bah. Cadak siramu yo. Aduh, mati aku.
Hot. Aduh, mati aku. Sambato Kartoparwo. Wah. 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 Ah. Aduh. Hot. Hot. Wah. Awas kowe. Ah. Ah. Hot. Hot. Aduh. Hot. Ah. Ah. Hot. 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 Wah. Wah, kleru iki mlebu apa jero. Aduh. Paya. Ah. Aduh. Aduh. Ah. Ah. Ha. Ah. Ah. Hai, cuy. Wah. Hot. Dar deh. Ah. Hot. Hot. Ah. Hot. Aduh. Aduh. Hot. Hot. Duh. Aduh. Hot. Hot. Ah. Oh, iya. Hot. Ah. Wah. Wah. Hot. Ah! Ah! Oh, no, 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 no. Wah. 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 Remo musuh Setyaki. Asli. Ah. Ah, iyo. Minggat endi mau? Ah. Kok ngene kejutane? Oh iya, aku ulang tahun saiki. Bare entuk kaos. Raimu, jangkolmu, jangkol, peteng, dada, hot, aduh, ah, Diar ya. hot, lo di mau, oh iya, oh ah,
aduh. Karo Tepasana men rada pulen aku ki. Bluk. Apa iki? Bajiker. Ana wae ya. Mas saya parah. Bali rono we. Arun jentat rap. Ayo, hot. Aduh, ayo ya Allah. Hot. Hot. Tuh. Aduh, tutu ngarepe dhewe. Ngene iki lho tebus. Ora ketut. Ajak dolanan gaman. Ayo. Oh, bendro. Tanek. Bluk. Hat, what? Oh, tombak nih, tombak ganti. Loh, piye ta karepmu ki? Kok ngendani terus karepmu ki piye ta kowe? Kamu piye ta? Hot, hot. Weh. Waduh. Wah. Waduh. Mati aku. Yo balik ke. Wah. Makasih loh. What boy? Ngopo ae? What?
Aduh. Aduh. Ah. Menungso ratatanan Patih Udawa Tirtanati Tirtanata ayo mengkleru aruk iye kok Petruk wenehno aku ora tak wenehke janji kowe iso marake tangi Patih Udawa wah menungso ratatanan kaya wis digdaya wis kok ora krasa ya Mas wah waduh sambat to bro wah Patih konyol kendangnya penak anyar balik ngayojan ratatanan Petruk kowe sing tak goleki ayo Satama nek pancen golek karo Petruk saiki wis ketemu karo tok kabake ae bebas sebebas kos ning seturan menungso ratatanan anggepe Kurawa tangga dolanan wong Ndorowati mah ngewangi karo kowe lho wong ki nek jujur ora njaluk diwangi bos sampean ngopo sampean dadak golek
kasihan, golek belas kasihan. Sampeyan njaluk dukungan kono kene, njaluk dukungan kono kene. Nyatane ora ana sing gunakake sampeyan. Coba. Mergo apa sampeyan ora jujur, Petruk jujur. Petruk niki jujur, ora tau tumindak apa-apa, Mas. Mulane Petruk ora usah njaluk diewangi, Petruk wis diewangi. Petruk ora usah ngangkon wong kono-kono, dukungan aku. Ewangono aku ora usah. Wong nek wis jujur, ya Gong. Heeh. Wah, menungso ora tatanan. Kowe arep ngrebut Dewi Purantawati. Lho, kae hakku, Mas. Kae hakku. Aku duwe hak tumrap Dewi Purantawati. Arep isih yangku. Nah, Lesmana kae kon tekan kene. Menungso ora tatanan. Wong kocluk, wong delolap kaya ngono. Malah ngina karo Raden Lesmana Mandra Kumara. Ora ngina sebab apa ayo? Ora sakukan bergajul ya. Arep tanding karo Petruk, tanding psikologi apa tanding adu atosing balung uleting kulit? Ya, milih ya. Adu kepinteran apa adu kadigdayan? Petruk digdaya, Mas. Aja mung mergo wong kaya ngene, aja mung mergo wong cepete terus tok remehke. Wolah. Yen to adu bab kepinteran mesti kowe kalah karo Satama. Sebabe apa? Aku anak pendhita. Aku ya anak dewa. Ya. Aku anak pendhita kondang monyor-monyor, pendhita sing pinter, wasis waskita ing esti. Sapa wae mesti bakal kalah mungsuh Bambang Asatama. Ayo. Wah, bajigur kok mah mirang-mirangke karo Asatama. Ah, ora mirang-mirang sebab apa? Petruk, pripun? Aku anak pendhita kondang monyor-monyor. Janji aku ora iso mecah sirahmu wirang bebarang. Hayo. Sing aku dadi anak pendhita kondang sapa? Lho. Piye to? Aku iki seneng bapakku pendhita kondang monyor-monyor. Bapa Durna kuwi nujung negara Ngastina sing wis pinercaya jagat iki sak isine keberbeken kumandange asmane Bupun Bandurna. Ayo. Aku ora berduli pendhita ndok bosok kaya ngene arek nggo apa menungso ora tatanan. Wani ngino karo Bupun Bandurna, wani tanggung jawabnya. Ndang. Wani aku nek ming tanganmu sepira abote. Kowe ya Petruk kowe menungso ora tatanan wani karo Satama. Ayo, wani Mas. Wis tak antepi wani. Ndang antep sirahnya. Cengel apa piye Bol Kimpo rada mlenyek. Piye arep ngantem sing diapa garisnya yo adu garis wae yo. Loro Petruk. Sampean ki ora usah kaya ngono. Menungso ora tatan wani ngene karo Bapa Bandurna. Ayo napa kandhake Bapa Durna. Piye kae mau? Ambuh. Durna tak ece kok terus wani karo Bapa Bandurna. Wani, ora wani sebab apa? Mundur kandhake bapakku. Biasa pecundang yang ngono kae, Truk. Ah iya. Asah digagas. Dheweke menehi kontribusi ning awake dhewe apa? Ora to? Ora. Ya wis, ora usah dihiraukan. Heeh ya, Gong. Heeh. Dheweke menehi anggaran awake dhewe pentas apa? Ora. Ora ya wis, ora usah dihiraukan. Sing kirane ngrepoti tinggal, kirane ra penting tinggal. Sesone ning ngejak rasan-rasan aku sing mutu, Truk. Maksudnya sing mutu piye to, Gong? Ya bab kemajuan, sesuk latihan tanggal piro. Ora iki bahas wong perang iki lho, Gong. Oh, bahas perang to? Heeh. Tak kira nek tentang propaganda politik nang Indonesia saat iki, Truk. Aku gak lho, Gong, nek kowe melu. Ora apa-apa, aku iki arep nglanjutke ndelok wong demo iki lho nang YouTube. Gedung dibandemi. Amuk Kurawa legane atiku. Wah.
wong edan, lara jiwa. Oh, Petruk ngayal kandan-kandanan mengkon mundur kok ngayali raja mak-jamak. Oh, apa-apamu Ndara Dursasana? Weh, wani karo Dursasana menthang kalang. Ora wani sebab apa terus apamu sing tak wedeni? Ken dhisik Petruk niku ora tau wedi karo Kurawa. Kula ora tau nglawan niku mergo kula ngajeni, mergo kula niki ming kawula cilik sampean priyayi. Wah, ngongasake kaprawiranmu Petruk. Lho sing prawira niku kudune sampean. Sampean niku Pangeran Pati, Kadang Nata Ngastina. Piye coba, ora gleleng. Ali-ali driji 10 kiwa tengen dinggone kabeh. Ki sikil barang ki. Lho kowe ya ta. Kuwi nek ngeprak sikile ning kene. Pamer ali-ali. Wah, menungso rata-rata Petruk. Pripun? Ndara Dursasana. Wah, aku reti kowe nek ngantem aku ki antemanmu lara Petruk. Terus mula kowe mundur bae. Mundur pripun? Kowe tok kalah. Terus tak omong Paman Sengkuni. Mboten isa, perang harus sesuai prosedur, Mas. Nek arep kaya ngono carane mbayar sik ning Petruk. Iya. Kowe njaluk bayar pira kowe? Kowe njaluk tak sogok pira ben kowe gelem ngalah? 1.500.000. Iya, Ndang. Wah, ranggo dompet e. Wah, ndek puna gleleng. Petruk, pripun? Wah, aku reti janjane atimu gelo ya to, Kangge. Mergo kowe kena rembug manise Kaka Prabu Bathara Kresna, kowe kena icuk-icuke pejabat negara Ndarawati, Petruk. Kowe kapusan karo janjine Nata Ndarawati. Wah, sebagai wong lenang aku mesake karo kowe, Petruk. Lho kok sampean mesake karo kula? Heeh. Ana wong ora iki. Wah, aman. Petruk, pripun Ndara? Jane nek urung dirabekke mending rebutan wae, Petruk. Lho, rebut pripun ta? Wah, aku ki jane ya gah. Angger Lesmana didhawuhke karo Purantawati eman-eman Petruk, mending karo kowe Petruk. Kok sampean mergo aku ngerti rasane wong kelangan, mergo aku ngerti rasane wong sing lagi tresna gondol wong liya. Bojoku kok gondol wong ning Semarang 3 dina Petruk. Andekno kok sampean. Terus sampean ora sida ngajarku? Ora sida. Terus kersane pripun? Wah, nyilih arit. Nyilih arit. Oh. Gong, gak ke arit, Gong. Sing bagongan apa sing biasa? Tak gak ke loro iki bendho sing siji arit. Wah, serampang no ning lengenku nyok. Tenan iki, tenan. Weh, lawon njaluk dikekrek wetenge. Wah, lara. Ajare ben luka, lara padha ora. Wis metu getihe iki. Ndek ngomong nggo pistol wae, Truk. Lah ngopo? Bedili wae sengit banget. Iki mbelani awake dhewe lho, Gong. Apa mbelani awake dhewe? Weh lah, mbelani Petruk to? Mbelani Petruk. Engko gabung kok wegah. Kowe ndak dikira piye-piye karo Paman Sengkuni karo Kaka Prabu Baladewa. Terus sampean kersane pripun? Waduh, wah mati aku. Wah. Karta Marma mundur man. Meng tak kon ngundurke Punakawan Petruk karo Bagonge kok kewalahan kaya ngono ki. Sing majeng niku senes
Petruk kali Bagong jebulna Setyaki ngewangi. Lah kewang Ndarawati iki ora ngewangi Kurawa kok malah ngewangi mungsuh kae piye karepe? Kirangan kula dhewe mboten paham man kan. Jarene Setyaki wis mbalela mboten ngewangi Nata Ndrawati melih jare tumindahe Angkara merga rasa rujuk yen Dewi Purantawati dhaup kalan Nggir Semana. Wong buntu, wong buntu. Wis kana mundur. Nggih man, kula sumanggaken. Kurawa ki mungsuh. Wong-wongan gampang kaya ngono kayane lah. Pecah kula man. Jayadrata ki ya mundur man. Wah. Mungsuhmu Setyaki Dede man. Terus apa? Mungsuh kula Patih Udawa. Wela, Patih Udawa ki kadang kala mantuku kae nek perang sok ngawur. Lha nggih, ngawur tenane. Kula antem niku mboten dirasake. Ha iya ngono kae gleleng, pura-pura ngempet ning kamangka sirahe celeng-celengan ngono kae. Kuwi nek males mula nek males ora tau kek genti ngantem. Mboten. Kula antem mboten dirasake. Le males niku mboten ngantem. Ha terus dilatih rai man. Iya. Gilani banget. Mongko gadule ijo-ijo niku man. Bar mangan bakso ya lha kirangan. Nek masa nek bakso man. Ambune kaya peceren niku man. Iya. Wah. Ayo. Mutah kene kana mundur kana. Kula nek kelingan untune kuninge Raja Majama. Wis kana. Gilane aku kok ndek mantu kaya ngono. Gadule niku man ijo, abang, kuning terus enten kaya rambute kriting. Astagfirullah. Aku kok ndek anak kaya ngono. Pejah kula man. Satama urung ditatu apa-apa. Kula mundur. Mundur sebabe edan Petruk ngelecehke tiyang sepuh kula. Ngelecehke piye? Ngina Bapa Durna. Terus kowe kula mundur, ajeng kandha Bapa Durna. Lah kana. Menungso ratatan semangkean, aku ki anak pendhita kondang monyor-monyor. Kok diece karo Panakawan. Nggih, teman. Iya. Sampan kok padha Petruk maido kula. Iya. Wah, waduh man. Waduh. Wah, kepirangan tenan man. Wah, iki piye iki? Kowe ngidak telek apa piye? Nggih, man. Ora perang mah midaki telek. Waduh piye niki, man? Waduh piye niki? Lah Kurawa kok padha morat-marit. Anak Anggir Baladewa kula pasrahaken iblis lanat. Ora tatanan Petruk kantong bolong kowe gembela siramu gleleng pacamu kowe nantang karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk apa kira-kira kowe kuat nadahi dayane Kyai Nenggala Panakawan? Koko Prabu Baladewa. Kaya satria
ora tatanan. Yai Setyaki. Yai Setyaki ora sajak mbelani karo ponakan Petruk Kanung Bolong. Elinga. Kowe iki sak pantese nyengkuyung karo gayanipun Kakang nggone arep ndhawuh karo Lesmana Mandra Kumara karo anakku Purantawati. Koko Prabu Baladewa nuwun sewu. Estunipun sampeyan sing kula aturi sepados semut Purwadasena. Lho, apa Mbah Baladewa iki wong lali? Apa Mbah Baladewa wong luput? Sampeyan mriko luput nyatane mbelani karo Kurawa ngundurke karo Petruk Kanung Bolong sing ora duwe salah apa-apa. Mergo cetha niki lupute Koko Prabu Kresna malah sampeyan mbelani wong kleru ning ngono Setyaki bela pati karo ponakan Petruk Kanung Bolong. Iblis larat tampan ana Ki Anenggala. Tampan ana godhong sing kuning. Koko Prabu Setyaki lereng kok Prabu Setyaki. Sareh. Halo. Kresna sinayeng manglung mentonaken triwi kramanira kanggo mitraning asta. Kanggo mitraning asta. Koko Prabu kula aturi sareh. Lho. Yayi Kresna aja mbok pisah. Setyaki wis wani karo pun Kakang. Koko Prabu sampun dipun pisah. Menungso niku sing wis mbelani watah karo Jandala. Setyaki kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe iki nayakaning Prajanegara Ndrawati kok malah ngewangi wong kono-kono. Mboten kali ngewangi wong kono-kono. Sing luput niku sampean, sing luput niku Paduka. Senes kok Petruk, senes kok Setyaki. Mergo sampean wis nglencati karo janjine dhewe, janjine Nata Ndrawati. Nata Ndrawati duwe utang karo Petruk Kanung Bolong. Ha iya tak ngomong sik. Nggih. Lungguh sing apik. Nang ngarep ratu malang kerik. Nuwun pamunten. Linggo ngisor. Oh nggih. Kula mboten trima. Reti nek kowe ora trima aku reti. Koko Prabu, Piye Kresna? kula suwun Bapak Bandana katuran tindak mriki. Bu Durna. Wonten dawuh nggih. Katuran mriki, Bu. Nggih. Koko Prabu, Piye Yayi? Bapak Durna, kula wonten dawuh anak Prabu. Dinten sak mangke sampun ngantos kuwatos. Kula suwun sedaya pancakara ingkang mapan wonten Prajanegari Ndrawati menika kapunggela dumugi semanten kemawon. Lire piye Yayi? Awit sampun ngantos ing sak mangke wonten kawontenanipun Sang Jawara kalonten Prajanegari Ndrawati inggih boten mangertosi dumateng kenthang ki mulih nglakon pojok planeting kawontenan satemah kasempya ing ngaradan. Awit boten mangertosi. Awit namung dipun sababaken saking perkawis pribadi antawisipun negari Ngastina kaliyan ingkang rayi inggih negari Ndrawati. Sabanjure kersane Yayi Prabu Ndrawati kepiye? Koko Prabu Baladewa kaliyan Bapak Mbandurna miwah para sata Kurawa. Sedaya menika kula aturi supados kondurumi wonten Prajanegari Ngastina. Oh ngono. Nggih. Banjur mengko temanten putri kepiye? Sak mangke ingkang rayi ingkang badhe ngakit kreta kencana tumuli amboyong anak kula pun Purantawati. Ingkang sampun dandan cara pinanganten satemahing samangke kadhawuhaken dening anak kula pun Lesmana Mandra Kumara Koko Prabu. Lah jagat pangestu wayah para jagat. Bapak Durna, Kula anak Prabu. sampun wonten trontong-trontong seleng pepadang. Bilih anak kula pun Lesmana Mandra Kumara badhe dhaup kaliyan anak kula pun inggih menika pun Purantawati. Oh, lole anak Prabu Ndrawati ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Oh, ceryatanipun sampun mitulungi kaliyan putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Bapak Durna inggih dawuh sami-sami. Sedaya mriku ingkang bakan pasedherekan Bapak Nemban. Nggih. Yen mangkono Yayi,
Wis tetela dawuh Yayi Prabu Kresna pun Kakang lan Bapa Durna njaluk pamit budal bali ning Prajanegara Ngastina. Ngatos-atos sampun kados lare-alit kok Prabu. Setyaki Kula mbok wis to le nesu ki mbok wis. boten Mboten apa? boten nesu. Lah kuwi kok kaya ngono, Slogamu karo pun Kakang kok kaya ngono. Kula niku jane ajeng medal saking Kasenopaten. Lho, lire piye? Ratu sing kula dherekke pun boten jejeg ibu bener. Engko sik to, kabeh iki lelakone kabeh dumadi kudu kowe mangkene. Kok ora bu ngaten. Iya. Pareng patukan Joko Prabu. Ayo derekno, pun Kakang lumarep ning Prajanegara Ngastina. Mboyong lan anakku Purantawati. Oh iya, istaken dawuh. Monggo, kula dherekaken Joko Prabu. Petruke kon rene. Oh iya. Amik Doro. Iya. Sangka senengku kok. Mesti sinuwun Kresna arep dawuh. Petro. Purantawati ora sida tak dhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, sidane rabi karo kowe Petro. Ngeloni bojo kang mulih. Sing ngomong sapa? Petro, Wonten dawuh sinuwun. Lho. sing gedhe pangapuramu ya Petro. Duh. Pripun sinuwun? Waktu dina iki aku ora iso minangkani sing dadi pepinginanmu ya aku durung iso ngluwari ing dadi janjine ingsun. Teges anakku Purantawati tetep bakal ndak dhawuhke karo Lesmana Mandrakumara Petro. Cirine serati paran terapi kok. Sinuwun. Sampeyan kok kaya ngoten to Sinuwun. Sampeyan iku ratu lho, ora kena mencla-mencle gunume. Kaya banyu tuku manggodhong sente. Nuwun sewu. Kula niki abdine sampeyan. Kula niki riyen ngupadi pustaka Jamus Wiyang Jimat Kelima Sada niku nganti meh pudar. Perjuangan kula, effort kula. Sampeyan janjine arep kula arep dirabeki karo Nyang Putra. Nyatane samriki. Saniki napa? Sepriki ming napa? Mboten enten nyatane. Ya selakone kudu kaya mangkono ya tampa non Setyaki ayu tak dherekke. Lumarep ning Prajanegara Ngastina Dimas Setyaki. Koko Prabu muga kula dherekaken.
Gong. Apa ya? Lek dadung le. Ora edan to kowe. Mah tak pacul ndasmu nek arep gantung. Ora apa-apa paculen sisan padha le mati. Terus tak omongi to. Jodoh rezeki pati kuwi sing ngerti mung Gusti Allah, Tru. Titaki mengerti pestone ning ora ngerti pestine, Tru. Dang ta kowe? Kowe tajak ngaji rono rene sing mlebu ning utekmu mung apa? Hah? Mlebu meng lemper karo gorengan. Ora sembodo karo nek jajan. Aku surati pengarep salahku kok. Aku surati pengarep apa-apa tenan kok. Aku kudu piye ya ngene. Tru. Apa? Kowe lanang lho, Des. Kowe lanang lho, Tu. Aku kuwi adimu. Aku tresna karo kowe. Aku ora lila nek kowe nangis nang ngene mergo wedokan. Aku tresna reti nek kowe tresna tenane. Wis ta, Tru. Ikhlasna ta, Tru. Yakin to ana sing luwih apik Mbang Purantawati. Ning sing kaya Purantawati ra ana retine ra ana aku ki reti wae tresna lahir batin karo Purantawati. Ditonton sik lakone kaya ngapa to? Wis ah. Mbangane aku urip ning Karangademel ming Kesonjombaya kelingan Purantawati. Tak lunga wae, Gong. Ora lho, Tru. Aja lho, aku ngondeli. Ora tak lunga wae, Gong. Tru. Wah. Aku ndek kakang kaya ngono. Kandan-kandanane kok ngayal. Tru, aku iki tresna tenan karo kowe lho, Tru. Tru. Alane. Kaya ngono reng, piye iki reng kaya ngene kanane iki reng. Sisan le ora nyawang keluarga. Sisan le dadi wong lolo. Sisan le ora duwe sedulur, sisan le ora duwe tangga, ora duwe sanak kadang mitra kawruh. Pak, Reng, Gong aku njaluk pamit aku tak urip ning alas sak modarku wae yo, Pak. Reng, Gong. Wah, Wong Dedyan Kala Rudra Maspati Raja Dewaku. lah rak apa to? Aku kok ya lali saka giduhku. Saka sedihku wong ki nek wis kapandhuk rasa tresna, mbok nek demit kaya ngene wujudane wis ora ngewet gagas apa-apa. Piye? Ora pangling wujud gendruwo kowe. Petro, kowe kok tega kaya ngono karo aku. Petro apa? Dumeh kowe ngerti karo aku, ngerti kowe karo aku. Ngerti wae. Kowe kok tegel kaya ngono karo aku, Petro. Gah. Mesti arep mangan aku to kowe? Ora.
Aku arep mitulungi karo kowe Petruk. Ora, usikum wa nafsi bitakula. Jin iki mesti teka terus ketika seseorang goyah imannya, mesti jin teka kanthi wujud apa wae, reka-reka arep nulungi kamong arep njlomprongke. Ora sudi aku. Gah aku tak tulungi. Mikat. Kowe kok tegel nundung karo aku, Petruk. Tegel. Kowe arep gendak singkara karo Petruk. Aku reti. Kowe sing mapan ana ing sak gunung gedhe kuwi, to? Kowe sing mbau reksa kene to kowe? Kowe sing mbau reksa alas kene, demit kowe. Petruk, ngopo? Kowe wani karo aku. Wani, apamu sing tak wedeni? Petruk iki sing jeneng Jim Setan Priprayangan. Ilu-ilu Banaspati engklek-engklek baluang tandak. Wah, katam. Ayo. Lunga ora mumpung urung tak wacake surat ahli kelas lho kowe. Lah Petruk kowe tegel karo aku. Tegel wae. Kowe arep bedhak sikara karo Petruk kandrong bolong. Ayo lunga. Lunga tak wacake Al-Baqarah. Apa apal padake Gus ya aku ki arep gawe aku sok karaoke aku ke Gus apa kowe wah Petruk kowe nglalekke nalikane urip bebarengan karo aku nalikane Madyapada urung ana menungsa nanging anane mung jip banjur kowe ketemu karo Semar kowe ditemu karo Nayantaka ya Kyai Esmaya kowe digedhekke awakmu dilar tanganmu didawake kaya ngono bareng saiki ketemu karo aku arep mitulungi karo kowe kok malah sia-sia kaya ngono karo aku Petruk sik bapak iki iya aku Gandharwa Raja Maya ya Gandharwa Raja bapak ora ngira babar pisan kaya biasane wayange ra iki. Woh, ya ben rada gedhe Petruk aku urip ning Ngayangan saya mulya. Pak. Kok ya ngerti nek anake lagi kesusahan. Petruk, pripun? Gage nyemplunga sendang malih warna. Sik, iki lakone apa? Ndak Petruk ketemu bapake kok nyemplung sendang malih warna senengan ora. Aku ngerti kowe lagi susah, aku ngerti kowe lagi bingung Petruk. Nggih, Pak. Terus pripun iki? Terus iki senane koyo ngeten iki pripun? Petruk, pripun? Mangertiya sayekti praptaku mrepeke kelawan kowe iki diutus dening Sang Hyang Bathara Guru. Ya Sang Hyang Manikmaya. Nggih, supados pripun? Merga kayewangan Suralaya ketaman gara-gara merga sangka gegayewanmu nggonmu nagih janji kelawan nata Ndarawati ya Prabu Sri Bathara Kresna kowe bakal kabanjut sartane kowe dituding luput dening ngarsane Hyang Pikulun Manikmaya aku ingkang katuding sartane aku ingkang kadhawan supayane banjut karo kowe Petruk kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe gandrung sabaran katulu bukir wis tiba ketiban nandra piye sudah jatuh tertimpa tangga basa Indonesia tak jawake lire piye Petruk ketula-tula katali Pak pun lah mboten napa-napa kula manut pun ngomong rangket nggo mang rangket mang cemplungke kawat Candra Dimuka mang pidana sing sak trep sak murwat karo kelakuane Petruk sing pun wani damel gara-garane Ngayangan Pak Petruk pripun Kosek aja kado-ati kajeron penampa yektine aku dhewe ora nyarujuki kelan apa kang wis dadi dawuh Hyang Pikulun Manikmaya merga ndak rasa sing luput kuwi dudu kowe
nanging sing luput kuwi nata Ndarawati merga ning atase derajating Nalendra lah kok teka nglencati karo janjine Petro aja sumelang aku sing ngayomi karo kowe nggih anakku cah bagus matur nuwun to Pak. Petro bocah kok nasibmu kaya ngono le. Aku mesake karo kowe. Mesake ora teko wingi-wingi. Wis meh gantung Petro e. Sampeyan lagi teko sakniki lho. Terus niki pripun iki? Petro, pripun? Yektine yen to aku ingkang mitulungi karo kowe mesti yen to Iwang Pikulun Manikmaya prisa. Mesti aku engkang bakal kabanjut kacemplungake kawacandra dimuka. Lah terus kersane pripun? Aku tak ngilang Petro matekaji panglimunan. Banjur kowe mbudidaya keselamatanmu dhewe. Pripun ta niku? Jare arep nulungi kok arep ngilang. Kosik Petro aja muring-muring. Mapano kene kowe tak tendang supayane kowe prapta ning kayangan Ndarandir Bawana. Lelakon iki aturna ana ngersani Iwang Pikulun padha wenang ya Sang Maharti gawe ngaran Petro. Oh nggih ngestaken dawuh. Manut sing baku kula nek pun sowan ngersani Iwang Pikulun padha wenang niku atine Petro menega. Mapano kowe tak dugang supayane prapta ana ing kayangan Ndarandir Bawana banjur aku tak golek pitulungan keselamatan awakku dhewe Petro. Nggih Pak, mboten napa-napa Pak. Sikil bokongmu. Oh nggih niki. Nama sidam sekaring bawana langgeng Petruk kantong bolong yektine anggon kita duweni rasa pangrasa ingkang kaya mangkono panjenengan ulun wis priksa Petruk. Nunamit pasang Kalimantabe tinebihna kula duni dumawahi tawang towang linepatna ing tolak manu pukulun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampan ana Panakawan. Nggih, pukulun sampun kula pundi akarya jimat dayanana ing kasantosan. Petro wonten dawuh yektine pancen wis bener sartane wis becik ancas gegayuhan kita nagih janji ana ngarsaning nata Ndarawati ya Prabu Sri Bathara Kresna. Kepareng paduka pukulun kados pundi pukulun? Nanging mangerti ya Panakawan. Kalamun wektu dina iki nata Ndarawati nedheng koncatan marang ingkang nglungguhi anggane. Ya teges koncatan Sang Hyang Bathara Suman, teges koncatan kawicaksanane nata Ndarawati. Satemah kababar jiwa kamanungsane ingkang mung tansah ndurusi marang bab kadonyan yaiku ingkang nggadahi ancas ingkang kepengin ndhawuhake atmajane ingkang jeneng Purantawati bakal kadhawuhake dening Lesmana mboyali kejaba mung merga bondo sartane mung merga derajat pangkat sartane kalungguhan Petro. Weh lah wong ki nek pun kalimputing bondo donya pun nangil pukulun. Iya mula kang saka kuwi ulun dawuh kelawan jeneng kita gandeng jeneng kita ingkang minangka utusaning adil elingna kelawan patrape nata Ndarawati ingkang nedheng lali Panakawan. Lajeng samangke kula anggen kula ngemotaken kados pundi pukulun?
lerma sakmetara weningna cipta kita panjenengan ulun bakal ndandani wujud kita dudu wujud Petruk nanging wujud titah ingkang diwedeni dening Nata Ndrawati ya kuwi Prabu Sri Bathara Kresna Panakawan. Siang Bantara Ratri among cipta pukulun tanana lian kaeksi mila kator kangsun domane mungguing Pratanta Prabu kula wujud napa pukulun jeneng kita wis ulun dandane wujud Werkudara. Oh lungguh dhuwur Petruk. Oke. Wah wenang kakeku ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan. Iya. Kanthi wujud kaya mangkono jeneng kita bakal gampang. Anggon kita ngemutake kelawan Nata Ndrawati. Lajeng kados pundi anggen kula badhe ngemutaken kalian Sinuwun Ndrawati pukulun. Cidranen Dewi Purantawati merga wektu dina iki wis mapan ing Praja Negara Ngastina. Nyuwun pamit tampeng pangestu. Jan Bluk
Koko Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten Rajanegari Ngastina. Ngandhing kang putra inggih menika pun Purantawati badhe kadhaupaken dening anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Watawati tung. Wa Prabu, wow. Purantawati karo nggone impen kok apik secara langsung. Jagat pangestu karo wayah para jagat Yayi Prabu kula niki. Bot-botipun kula menika ngeboti dhumateng pasederekan antawisipun negari Ngastina lan negari Ndarawati. Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi. Samangke ingkang ngraka ing Mandura sampun kasil anggen kula prapta wonten Prajanegari Ndarawati amboyong dhumateng anak kula pun Purantawati. Koko Prabu ngaturaken agunging panulung tanpa upami. Dawa sami-sami. Sakmangke sumangga gandeng calon pinanganten kakung Nyah Putri sampun mapan wonten Prajanegari Ngastina, malah sakmangke kula suwun supados sedaya kemawon kang dados paseksen kula ndhawuhaken anak kula pun Purantawati kaliyan Lesmana Mandrakumara Yayi Prabu. Lesmana wis mathuk. Mathuke banget ya. Jagat pangestu Ayah nika pripun? ora pangling wujuding Warakudara. Yayi Warakudara sing wis nyidra kawan calon garwamu Lesmana Tututana Nyuwun pamit. Lah kok kaya ngene. garwaning pun Kakang Yayi Purantawati. Paman Werkudara. Udu. Udu Paman Werkudara udu. Ngerti to suarane sapa? Inggih Ki Lurah. Kae durene kae. Paman sing guyang jaran nika wau wonten Bapak Munyuk Keli. Wah, Lesmana Mandrakumara anakku. Paman Werkudara nyidra bojoku tandinge Lesmana. Wani karo aku.
Apamu sing nak wedeni? Wah, edan. Menungso ora tatanan. Kakangku. Piye? Liteng kakangku. Jeliteng. Jeliteng kakangku. Lah kok dadi si Adi nyidra kawan Atmajaku ya anakmu Purantawati. Ora sarujuk. Ora sarujuk piye? Purantawati ki cahayu. Eman-eman rabi karo wong kentir kaya Lesmana ngono kae. Lho. Nanging wis dadi pesthine Kudra sartane wis santep tekate Purantawati. Ora wae. Jan. Lho ora wae piye to? Takonono, kira-kira Purantawati tresna karo Lesmana apa ora? Purantawati wonten dawuh Kanjeng Rama, kira-kira kowe tresna karo Lesmana Mandrakumara apa ora? Nuwun sewu. Menawi kula dipun keparengaken blaka sejatosipun, kula menika mboten tresna kaliyan pun Lesmana Mandrakumara. Krungu dhewe to. Krungu dhewe to. Kresna kakangku. Kowe lha edan. Kresna sinayang manggulung mintonaken drewe kramanira kanggo mitir yen jagat pangestu karo wayah para jagat dara apa liteng kakangku kanane kok malah sajak mbebayani piye kira-kira nek gandeng Purantawati ora tresna karo Lesmana. Saiki kira-kira nek Purantawati topek wae ngono piye? Bojoku wis 3 ji. Masa imbu siji. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa Werkudara. Wong imbu bojo kuwi ra dosa. Purantawati, Kula paman. kowe gelem karo aku. Inggih purun. Lahir batin. Inggih lair batos. Tenan lho. Tenan lho. Inggih. Kula menika mboten nate goro. Wah, nek kowe guru. Kon ngapake? Inggih. Sakersa sing ngandika paman. Yo, nek ngono kowe lahir batin tenan karo Werkudara. Inggih, kula menika lair batos. Lahir batin. Inggih. Sebaya mukti, sebaya mati. Inggih, kula sebaya mukti, sebaya mati. Tenan. Inggih. Lahir batin. Inggih. Wah, yo apik. Ah ya pancen. Wong wedok ki wis. Wah, liteng kakangku. Liteng-liteng apa? Wah, jeliteng kok kaya ngono tak dangu. Wah, ngopo guyu? Guyu. Ana wis badar kok ora krasa, ana wis dadi cilik kok ora krasa. Weh lah. Hehe apa? Sampean anu ta? Anu apa? Anune sapa? Alah. Pripun ta sampean ki jare? Sampeyan niku jane pripun? Piye apane pripun sak kula tak takon. Sampeyan ratu kok janjine ora kena dilencati. Lah iya kuwi lho, Purantawati kuwi bojomu kuwi lho. Tenane, tenan peken
Petro. Wah, alhamdulillah. Yuk pulang. Lorian nggih? Iya. Kancing langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawa kandrung sing palsu mungkur sing asli teko. Wah, jelitheng kakangku. Werkudara piye Dimas? Sinuwun Ndarawati Kakang Semar iya. Koko Prabu Kresna. Iya Arjuna. Pripun ngabul kawusanane ndhaopaken Kang Putra? Wes kelakon reruntungan kalawan anakmu Petro. Petro niku piye to? Keong. Mandrat. Mertua. Marekaten prayatna semuri reseka balik titiane kok ngisruh to wela Petro to King heeh mapan nang kene jare ning alas ora sida e Gong tak rebut wela kaya wis sambo kowe ya kaya wis sambo. Sik Pak. Aja muring. Ora muring piye? Duwe anak kaya garangan kaya luwak anyang-anyangen. Ganggu wong arep bebojoan. Lho niki hake Petro kok. Hake Petro. Kowe diwenang apa tumrap Ndara Purantawati? Lho, tresnane kali kula. Tadi inggih. Walah, bluk-bluk. Bluk-bluk ndrokmu atos. Kok ya kasar men to kaya Mbah Sanro aku kok kaya ngono. Kajengipun sing penting menika lucu dadi bojo dagelan ki ya kudu lucu, kudu semu. Tur kudu akeh gontokane. Hai. Apik. Le nyinau wis suwe, le nyinau wis. Inggih. Kowe kok iso ngarani nek kowe diwenang tumrap Purantawati? Nah, kula critani. Mesti sampean kelingan nalikane kula mbeta pusaka Jamus Miang Jimat Lima Soto pas dicolong Dewi Mustaka Weni, kan sing nemu kula. Kan yang nemu saya. Letkol Bel Gedwel B itu kan saya. Sinuwun Kresna ande sayembara. Nek sing iso nemokke pusaka Jamus Miang Jimat Lima Soto nek lenang tak pek mantu. Tak rabekke karo anakku ngendikane Sinuwun Kresna, nek wedok tak aku sedulur. Gandeng kula iso ngentokke Kalimasada ya bebas wae. Ya mulih ya Dik ya. Ayo. Maratuwa ora bersyukur. Ndek mantu ayu, pinter masak. Masake apa engko, Mas? Kula manut ajeng dimasakke napa kula ngene rek. Oke. Anu wae. Oseng
mlinjo. Inggih. Kok ya senengane mlinjo. Ayo sing padha. Inggih pun kek nggo wangsul kesuwen kok ndak. Kula kepekewo kalih Rama Maratuwa Semar. Ayo ora apa-apa kepenyen kok nek peti anak mantu kaya kowe sugih ngono kuwi. Terus gurung dremis, gurung libeng wae. Inggih laliripun njaluk dit. Oh, ngati-ati lho nek adus. Inggih. Nek adus ning kamar mandi. Sing jero kae wis tak gek kamar mandi wis tak siapke. Inggih. Lah menapa kok mboten sing teng sumur? Aja, adi video kuwi kok nek kamerane yo. Petro ki jan cedhis tenan. Kakang Nayantaka iki Kakang Semar Badranaya. Piye Bathara Guru? Kowe medhun ing jagat kok kaya-kaya ora trima. Kakang Semar kula suwun Petruk supados kapasraken wonten ngarsanipun ingkang rayi badhe ulun banjut Kakang. Ora aeng-aeng. Sing lupa ki Sinuwandrawati ora kok anakku Petruk. Pangling Gandharwa Maya. Kyai Semar inggih. Piye? Kowe mbelane karo anakku Petruk. Anak kula nika iki. Ya anakmu ya anakku. Iki. Kula mriku dipun padosi dening Wang Begulun Manikmaya. Manikmaya wis tak jejeke, Manikmaya wis tak luruske. Kowe bali ning kayangan. Nyuwun pamit, Kyai. Wah! Dara werku dara. Ora iso ya aku kaya Semar. Mangkahanggra sesumbar mawalindru bumi konjeng kumaludhuk guntur katok Werkudara Duryudana kakangku. Aku ora nrimake Petruk rabi karo Brantawati. Wah, penting aku trima. Wah!
madangi jagat tuk mungo-mungo paneng sapucahing ukir marababang sumirat keneng soroting surya mega lan kunong waduh Ndara Werkudara. Ya Semar, Anak kula pun kelakon rabi. Asik iso nyoba semua gaya. Truk kirimi lho, truk kirimi apa? ora tak dokumentasi. Ya ora ngono to, menengo. Anak kula pun kelakon dhaup kalih Ndara Purantawati. Semar yo Dipol. Nggih. Ngaturaken panuwun nggih Ndara awit donga panyengkuyunganipun para ndara-ndara Pandhawa sedaya pun kaleksanan. Nyuwun pangapunten sedaya kepatan aturipun Semar Badranaya sedaya kekirangan anggen kula ladosan wonten ing mriki dalu punika nyuwun pangapunten estu tiba padha-padha nggih. Namung dedonga kagem pinanganten kalih piyambakipun Mbak Linda kaliyan Mas Rian. Mugi-mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Yo, amin. Nggih. Ngoten niku lho. Langgeng dumugi puputing yuswa tepinanganten kakung kalih pungkasane ngatur sak pengker kula sak rombongan saking mriki mugi-mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng nering sambi kala durga mendhak kala sirna pungkasane ngatur sura sudira jayaning kang ratsu brastolah tekabing Darmastuti sastra mulya amemayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati cekap semanten atur kula kathah lepat atur diagung pangaksami slameta sing nanggap slameta sing ditanggap slameta sing nonton tanggapan slameta sak kabeh kabehane kinayoman dening Gusti Allah Subhanahu wa taala.